Ronanggono gawe Dharma Kutha Majuru Cungkung Sini keking wenten jroning kedaton keking wenten jawining pisuwanan Raden Sadiwengawi para putra-putra Pandhawa kumlawining asta pindha kumlebeting dwaja kagiat kang samya andulu nganti ilang suba sitaning satriya Entoka Candra pating gedandhap kaya maling golek dalan Saking stinggil ngawis agung prawadya bala tinulu saking puncaking ngarga nyadung dawuh paman aku arep nusa ngwerta mak cilik wis gek paring pengendikan iki mengko Kakang Gatotkaca Kakang Antarja ndak rada kagol pikire mergo wis rada sakwentara tunggu ana jabaning pisuwanan le padha lenggah ana pepanggihan sing dirembug apa ketoke kemo tak sawang ana Kresna barang. Oh iya. Gatotkaca Antarja lan anakku Antasena, kula paman. Anapa? Tak kandhani. Ana pepanggihan sing dirembug para pepundhenmu ora ana loro ganep telu ya sak juga. Murcane sedulurmu si Abimanyu. Nggih. Ewa semono. Koko Prabu Bathara Kresna kang engkur kudu disuni dedamar. Nanging Mandharawati uga kaya gedine nampa cobaning Jawata. Amarga Samba ya murca saka negara Ndarawati. Oh, arak ngono. Dadi Kakang Samba ya lunga tanpa taliwor. Iya. Ewa semono. Durung nganti rampung nggih padha pengendikan Pendhita Durna teka. Bakal nyuwun ngampil kaca paesan sing miturut kandhane Pendhita Durna jare Saraja Kusuma ya onya saka ngembanan. Kowe dadi kok malah bareng-bareng. Nanging gandeng ana lalakon kang kaya mengkono mau dianggep yen to Durna iku dom sumurping banyu bisa kelakon mung bakal julung tungkul. Marang pusaka Ndarawati Koko Prabu ora manggi karo Penemban Durna sing nemoni Paman Mustyaki. Wis ora bakal samar watak pamanmu
iki mengko mesti padha gawe pasulayan. Kurang bejo nganakake peperangan mekaten paman. Iya. Lah wektu kalunggan iki aku supaya ngandani kowe lan aku bakal ngerti gandeng ana kedadian wong atuamu Kang Mas Werkudara kok kaya ora narimakake. Durna ditemoni karo Dimas Setyaki. Malah ing kono kawijining lisan yen nganti kedadian Durna di Pulau Sora Sencaki, Sencaki malah tak idak-idak dhewe. Lah saiki kowe wong telu arep melu sapa? Apa arep melu bapakmu Kang Mas Werkudara apa Sabiyantu karo aku? Kersanipun paman, yen to Sabiyantu karo aku manunggal karo pamanmu Setyaki, yen to Durna iki mengko ora kena diprema malah becik di Pulau Sora. Merga manut pengendikane Koko Prabu iku dom surping banyu trah satru. Ora ngaten. Yen nderek Rama, yen kowe melu bapakmu Kang Mas Werkudara, ora perlu Sabiyantu karo aku, ora perlu Sabiyantu karo pamanmu Setyaki, ora perlu Mulasara karo Durna, iki mengko calone bocah telu mungsuhe Sedewa. Wis, arep melu bapakmu apa melu aku? Yen melu aku Durna dibalekke. Aja nganti ngucap ngrasani apa kaca pesan. Ning ora urung ki mengko kaya wong telu ya kudu wani karo Kang Mas Werkudara wong atuamu. Ning yen kowe melu karo wong atuamu ora perlu bantu paman Setyaki ning musuhmu Sedewa. Aduh. Maradi bingung. Yen Kang Mas Antarja prayogi nderek sinten? Wah, aku ya rada mumet kuwi. Nek nderek paman wani karo bapak, nek nderek bapak kudu wani karo paman Sedewa. Nek Dimas Antasena prayogane melu sapa? Nek aku ya kari gumantung le do nyambut gawe karep golek apa ngono. Nek arep golek ngelmu melu iki mergo iki kedung-kedunge ngelmu wong pinter ngono ning ora ana duwite. Ning nek kepengin do arep oleh duit melu bapak mesti oleh duit. Dasare lah mergo ngiloni Durna kae iki sak-sakane tenan. Duite akeh. Ya nek iso wis sing laras. Ah nek laras melu bawuk. Kepenak tur tenan turu itu pai kok. Malah sing ora-ora. Ngene wae, nek nggugu aku tenan arep ora ana duwite melu iki. Awake dhewe iki ala dikaya ngapa satriya ngono to, kudu aja duwe pakarti sing nista. Durna cetha. Arep kepiye wae ketrah musuh. Gek mongko pengaruhi Durna ki ora apik. Sing gebangeten ki bapakne awake dhewe ora kok jeneng ngunekke wong tuwa ora nyamah karo kalenggane bapak ora. Ning kae iki sok mung gugu karo karepe dhewe. Angger sing dipercaya wis kuwi gantepi. Ning terkadang lakon kaya mengkono kuwi ya ana bejane kaya dene Bapak Werkudara. Wis saiki ngene wae melu iki. Perkara awake dhewe kleru karo wong tuwa ora apa-apa. Mergo iki mengko awake dhewe nyambut gawe ning migunani tumrap wong akeh ngono lho. Wong sak negara, Boyo Dimas. Paman kula nderek Paman Sedewa. Melu aku. Iya, kula nderek Paman Sedewa. Yen do melu aku, ayo ditututi pamanmu. Le rembugan karo Durna piye? Yen Durna kena diprema wis ben bali ora apa-apa. Ning yen berguguk ngutha waton. Bangga disembadani budi dirampungi. Wah ngaten. Wis kek anu toto-toto. Wis pokoke iki mengko yen ana apa-apa awake dhewe kudu tanggung jawab ana ora trimane Bapak Werkudara wong telu awake dhewe kudu tanggung jawab temandang. Oh iya. Nyuwun pamit menapa paman badhe nyaketi Paman Setyaki. Ya sing ati-ati kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kowe bocah wis.
katon lumajaring latri cinandak risang tresna jumena kapisanan Setyaki apa Pendhita Durna lho kok dadi malik kowe wong mau luruh sopan santun karo bapak kok saiki yo ngoko ora ana kono aku ngajeni karo Pendhita Durna kuwi tata batin aku ngajeni karo sing padha katemben siniwaka kono papaning ratu lenggah papane trah kesuma lagi padha lenggah aku kudu nganggo tata trapsila bareng ana kene papan bebas nganggo tata trapsila kena ora kena nek perlu jotosan lho kok dadi kaya ngono kowe mau kandha jare pitukane kaca paesan kowe arep njaluk seserpan njaluk ngelmu kowe arep njaluk ngelmu apa kondha mengko tak wenehi terus kaca paesan ulungna karo aku. Oh iya. Aku tak takon apa tegese tangan tak gegem Durna. Oh, aku jero. Gegeman tangan jentik 5 atau jempol jentik kuwi yen diwaca tanjeke jero banget. Mergo kuwi kebdating Panembah Jati. 5 perkara Panembah Jati siji kuwi panembah marang Sing Maha Kuwasa ya ta merga jagat sak isine kuwi sing nyipta ya Sing Maha Kuwasa mula kuwi kudu disembah ngono yuk sing angka 2 kuwi panembah karo jejere wong tuwa ala dikaya ngapa wong tuwa ki sing ngukir jiwa ragane awake dhewe mula ora ana angka 3 sedulur tuwa merga kuwi sesuk calon dadi gantine wong tuwa nek wis wong tuwa ora ana nang kono kuwi. Sing kaping 4 panembah marang jejering guru. Nang apa guru kok dadak disembah, dibekteni. Merga guru kuwi sing gawe pepadang. Sing babar kepinteran. Di panjangka kaya ngapa tanpa ngelmu iso kelakon kesasar dalane. Kuwi sing angka 4. Sing angka 5 kuwi panembah marang jejering ratu. Ratu kenangane apa disembah mergo ratu kuwi sing nata uripe awake dhewe dong donya. Ngono. Tanpa ana ratu menungsa uripe mesti kaya sapu ilang suwe. Kuwi jumbing tangan digegem. Iya apa ora? Ora. Lho. Anek kowe apa coba? Mong yen cara aku tegese tangan tak gegem ki Durna kuat nampani tanganku apa ora yen kuat nampani tanganku gawanen kaca paesan ning yen ora kuat tak jiotos aja ngocap ngrasani kaca paesan manyar asu tenan ya kowe tenan arep ditutup-tutup kaya ngapa panjen bosok lelakonmu ya. Kowe aja nganggep dumeh aku wis tuwa tenan, senajan tuwa ning tenan. Taun wingi karo saiki beda. Kekuatane Durna saya wuwuh. Nom kowe tuwa Durna kowe kuat nampani daya kemanjenku. Meguru karo kowe aku. Menyo damu gagang pecah diasmu.
Wah! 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 Wah, Antasena Kedhian. Mripate ragu ngetke. Wong aku digajul. Asale klithian ora. Mungkin gek dengku bal-balan malah klithian gajul muring-muring ora. Sagendeng. Wah, Durna dipurasara bocah-bocah. Durna bapak Kutangya. Aduh mati aku. Sungguh mati aku jadi penasaran. Patenono wae aku Werkudara lagi kok aku ora kacet. Anak-anakmu jan genah bocah ora tau kok ajar. Sing gedhe pangapuramu. Sing ajan-ajan sedewa kamu. Ora peduli. Pokoke ngene wae. Nek pancen kowe isih tresna karo aku, isih bekti karo aku, isih ngakoni nek aku iki gurumu, kowe kudu tenan tegel karo anak-anakmu. Lan angger kowe ora tegel karo Gatot Antarja, Antasena, moh aku dadi gurumu. Ora sudi ndek murid kaya kowe. Ingaini ora. Wah, tresna ora, tresna. Anakmu diajar. Wah, ita-itae. Modar ora kowe. Nah, ita-itaan Gatotkaca tenan. Antarja sisan kuwi. Nah, nek perlu sencaki. Malah ngebleki ora. Aduh. Patenono wae aku Werkudara lah saya ora kajen aku. Nek nangis kaya garing. Tenang apa? Kowe rono. Nguyak Gatotkaca Antarja sencaki saka kono.
Aku dipala Werkudara. Sencaki taida. Patenono. Wah! What? Wah! Ngebleki meneh. Oh, alah Sumi. Malah nangisi Sumi. Wis digawa sapa nyono? Dikapake. Cantemi karo Gatotkaca anakmu. Kowe rono nguyak Antarja Sencaki Gatotkaca saka kono. Oh, tak idak engko dhisik. Rasah rono. Kono ana sing ngepos. Kowe rono mengko Sencaki rene ngantemi aku meneh. Sencaki tak idak mengko. Kono rene mengko. Ata. Enake piye? Ah, turu. Aku gendongen wae, Pak. Ngger aku kok gendong yakno aman yakno tapi. Wis kene. Nah, ngono. Nah, nek ngene iki cetha aman aku. Terlindungi tenan aku. Oh. Yo, Gatotkaca doyak. Gatotkaca edan. Alon-alon. Nek kecekel langsung kok dupak raine wae ya. Kudu tegel tenan kowe nek kepengin isih dadi muridku ya. Hei. Sencaki saka mburi. Ndekku dipejet. Alah. Iya, ngalah. Ndokku pecah. Sencaki edan. Uyake. Ning karo anu lho. Ngetke kono-kono. Awas Gatotkaca saka wah. Alah iya, ngalah. Ora kena wae kok. Kowe kesuwen kok. Wah. Bocah-bocah doedan. Nah, saiki ngene wae aku kok gendong kowe mlaku ning ya kudu ngetke mburi ngarep ngono dadi tenan. Kono Sencaki maju wis konangan kok ta. Gatotkaca maju konangan. Iya. Ana ora? Ora. Ana ora? Ora. Nah, nek ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Iki mesti aman ngono kuwi. Ya. Iki kesenian apa? Wong tua kok do gendung-gendungan ora. Iki mau Antasena sing guru ngadir. Ah. Ana Gatotkaca ora? Ora ana. Oh ya wis. Sencaki ora ketok. Mongso ketok kok nek ngene iki jelas jog wedi kok. Ora. Werkudara. Apa? Aku disondong wong e. Ora ana wong. Ana. Aku diokrak-okrak. Ora ana wong. Ana wae kok ora ana. Wong ana kroke kok ora ana wonge gena ana wonge kok. Wah, cilaka tenan iki.
Didik-didik. Ana wong ora weruh. Sing anteng-anteng apa kaya dituthuk ya ora. Ora ana sapa-sapa aku weruh. Anu glibet-glibet ing udawa. Dara, apa? Kowe ngentut, Pak? Ora. Kok ana ambu sing ora genah? Mambu apa? Sedulure entut. Aku ora mambu. Kok dadi reng-rengan kok iki? Wah. Kowe jujur mah kowe sing ngentut. Ora kok. Aku yo mambu kok. Wah. Gila kok tenan kok. Ora ndek kok ambune kok aku dhewe ora dong kok. Wah. Ora ndek kok ambune saya matak iki. Tadi aku disandangi meneh. Ora ana sapa-sapa. Ana wae kok. Nek ku yo disondong ya. Ontos sing ngejan ora. Sapa? Ontos sing narak tenan ta, mesti anakmu kok. Ah. Gatot Antarja to itak-itake. Bapakku mati. Sing gedhe pangapuramu Durna. Aku ora jarak. Ayo Durna, bapakku kowe tangi aja mati. Ayo Sambata. Lagi iki ora sepiro lah kok dadi mung pendhita kaya manuk beton to iki. Ayo, tak culek mripat. Aku gumun. Apa ora ana guru liyane apa piye kok ngene kok diguroni. Ayo Sambata. Wis Sambata menawa beten ora. Dilek yo kuwi ora. Suramrata Jayamrata untap-untap sadaya tangiyo penduduk Tata iki iki ora aku yo gumun karo aku dhewe ngono ya apik wedhus ora ya ya Werkudara karo anak-anake pancen do gedhek antuk ora. Ya. Prayoga dadi atur bali Lesna.
ngapreng ngapreng kasangren mat pamuring bawono Saka jajar sawa wonten sak ngandhaping Gunung Siwolawulu iku warnane kayangan ukir pidian ya kayangan dandang mangure papaning para jim setan priprayangan nenggi kocap kang minangka dadi tetungguling para wadyabala ganeping dewa Tridasa Wataknawa Wiwisik Iwang Bathari Durga tatkala semanten kadhep ing putra Sang Hyang Jaramaya kawistara kejut jering penggalih nampi pisananing ing wayah titah Madyapada putra ing Astina Raden Saraja Kusuma. Nanging kocap Iwang Bathari Durga dupi uninga wonten titah minggah ing kayangan sigra gagi nggih ngacarani mangkara cipta rengganing kang dereng kawya sing lati. Gono tinuluk pamuring bawono mirim kembang popong sarimulan kembang trate bang rerayungan ron malengku urung mambat katon pepuletan
kang kembang karang lir kang kembang karang sungsang rumambat katon pepuletan Patik Ludra Dewaku ora bakal kesamaran iki kaya titah ulun Saraja Kesuma kang marasawan rak padha raharja to kula Saraja Kesuma kula nuwun inggih Ibu kula ingkang sowan nampi pangestunipun Ibu Bathari kados widodha lampah kula sungkeming pangabekti mugi konjuk buke oh yo tak tampa Putya Pangastawa tumuli tampanana ya nggih kacadhong tangan kalih kula pundi mugi dados jejimat paripe Ibu Saraja Kesuma mengkono kok sajak larut cayangmu benji tinggalmu sowan ana ngarsaku ana wigati apa ora ngaten nggih jane kula niku ajeng nyuwun pepadang kula niku ten kraton ya ora krasa seneng pikire merga kula niku gawang-gawang rencana masa depan kula kepengin dadi ratu, Bu. Lho. Kepengin nyambung sejarahe wong atuwa iki. Nggih, nyambung sejarah nganti Dawi. Kok nganti Dawi? Kepengin dadi. Nggih, nek perlu kula iso nurunke ratu. Kula wiwit sakniki pun masang spanduk angger nggon dalan pertelon prapatan kula pasangi spanduk gambar kula sok taun 2024 ben do milih kula buke ora ngono nggih ben menarik gambar kula jejeri gambar yoker duwe teges kepiye nun duwe karep kepiye lho ben yoker niku ra luwes melu sapa-sapa gelem ki loro kei joker wis dadi 7-9 disonduk nganggo joker wis dadi meneh rak ngono niku kiwa tengen kula kei joker kabeh ngisor kula gambari kertu Cina sing ngisor dengkek sing dhuwur kantong loro papat 24 oh yo tak kandhani yo nggih seranane wong arep dadi ratu kuwi ora gampang mergo pancen kudu kedunungan wahyu pun dipek Maryana nek niki mangke kula dunungke iki ora urung mung kerah karo sedulur. Wahyu kuwi kanugraning Jawata uga minangka dadi kekuatan. Ora ngaten. Wahyu ratu kuwi aran Wahyu Cakraning Rat, malah kepasang yugya. Wektu kalung iki Jawata bakal nurunake Wahyu Cakraning Rat kuwi Wahyu ratu. Nanging ewa semono sing dipinta dudu Trah Kuru ning Trah Barata. Niku artinya bagaimana? Kok dadi ana Trah Kuru, Trah Barata? Barata kuwi ya tuladhane para Pandhawa. Yen Kurawa kuwi Trah Kuru. Dadi udu pintamu dirangsang Atuna digaya luput. Pokoke saniki ngeten mawon nek sampeyan niku isih kepengin dadi dewa
diarani dadi dewa sing adil para marta ora mbedak-bedake. Lah Pandhawa niku ya titah, Kurawa ya titah. Nek niku jenenge pinta-pintanan niku ora adil. Ngono, Ibu. Lah yur karepmu, kula nyuwun tolong. Pripun carane Wahyu Cakraning Rati ku iso momong kula? Oh, rak ngono. Oh iya. Tak kei dalan, tak kei srana. Yen panjen kuwi pinter bisa kelakon mengko kasembadan apa sediamu. Nah, rak ngono, sesuk nek kelakon dadi ratu tenan wis pokoke. Kawulaku mesti do tak uja. Arek ngono. Do tak paringi dhuwit nyeket-nyeket. Wiyaga ya do tak paringi. Rak ngono. Ya syukur kelingan marang kancara. Nggih, Buke. Iki tak gawani keris ligan. Kowe mangkarta ana ngalas Minangsraya golek ana Pendhita Tapa. Mergo yen kowe pinter mateni Pendhita Tapa sing ana Minangsraya, bisa kelakon kowe bakal nampa wahyu kanugrahan kang aran Wahyu Cakraning Rati. Lah rak ngoten nggih. Matur nuwun, Buke. Yen ngoten kula tak njujuk ten ngalas Minangsraya, kula golekane Pendhita Tapa. Wis kaki mangkarta. Kula nyuwun pamit nggih, Bu. Niku kerise kula gawa gawanen. Sing pretno ati-ati muga bisa kasembadan apa sediamu. Nyadung dawuh Ibu. Prayoga budalna kabeh para bajul barat. Awat-awat ana titah ulun Saraja Kusuma sajan to iku rada nerak marang tatanan. Neng senajan to kepiye wae duwe kewajiban bakal nyambung sejarahe wong atuwani. Lon. Yen iki mengko ana kesandungi rata gejet sing awang-awang mangsa bodho. Kudu sabiyantu karo Saraja Kusuma nggih. Yen mekaten nyuwun pamit. Siyaga tata-tata mbidalaken para wadyabala sing pretno ati-ati nggih.
kocap ing wenten madyaning mana Minangsraya putra Ndarawati kekasih Raden Sangga nilar praja sakwentawis ing kono mbanganaken teteki ing pengajap asa nggayuh kanugraning Jawata Wahyu Cakraning Rat nenggi kocapa merga sangka genturing tapa ana pangaribawa sumundul ing awiyat Sang Hyang Srigati ing kayangan tumurun sangka Jumantara amrepeki ingkang rayi kaget kadaya kawekasan Smerena semubang Hyang Aruna kadinetane aku rapo sabdaning kukila ringkani goro sagetar kekidungane ingku lirwu sing pinipanca bebetok ing ayam wono lintang jaya kusumayana sumawur lumrang kadhirang jalada ilahi Samba aduh paduka sinten yo mangerti ya jeneng ulun saknyatane putra Rama Bathara Wisnu
ulun mapan ana kayangan utara segara. Ulun Bathara Srigati. Aduh, yen ngaten paduka taksih kadang kula sepuh kulun. Iya. Jeneng kita nggendra kita ana madyaning wana Minangsraya darbi panggayuh apa nggih. Aduh. Estunipun rinten lan dalu kula tansah mimpi binjang menapa kula saged nampi kanugrahan wayu. Wahyuning ratu. Supados kula saged nyambung sara silah lan sejarah ing Kraton Ndorowati benjang akhir tembi. Kula saged jumeneng ratu lan nurunaken ratu. Ora ngono. Jering sewis yoga tata-tata kepengin bakal dadi sesembahane wong sak negara. Ih. Awrat kados menapa jer menika sampun kula jap lan sampun kula niati kurun. Mboten lega rasing manah menawi mboten saged nglestantunaken kalengganipun Kanjeng Rama Bathara Kresna. Oh iya, yen to panjenengan kita madhep mantep darbi gegayan kang kaya mengkono. Mapan kalunggan iki wahyu cakraning ratus tumurun saka kayangan. Supaya banjur bisa rikat jeneng kita kasembadan apa sedyane kelakon dimong dening Wayu cakraning rat semene sakwentara ulun bakal matek aji daya pameli. Om Dewayana yan tuna wong aprang kasangsayan melati enggagana Om Dinulu Surya mijil saking arga tandanya meh gagat rahina dong nenggih kocapot saka jumantra wayu cakraning ratu. Badhe nyadhong dawuh Kakang Bathara Srigati wonten dawuh menapa kepareng nimbali dhateng ing rayi dasat kula wahyu cakraning rat nyadhong dawuh sanyatane wektu kalunggan iki jeneng sira bakal ulun pundhut momong marang adiku Samba merga pancen ing kono wis kapinta kepengin dadi ratu nglestarekake kalenggan ing Ndorowati uga kalebu nyambung sara silang ratu. Nggih. Mboten badhe mingku saking dawuh paduka Kakang Pukulun. Namung kemawon kula suwun kanisanget. Kula badhe atur wewaler dhateng Samba. Ya wis mangsa bodho Yayi. Samba kula kulun aku gelem momong sliramu. Nanging wong dadi ratu mono kudu ana srana sing kudu kita tempuh sepisan. Kudu duwe watak jujur. Sing angka loro pinter lan ganepe angka telu wicaksana. Wong pinter durung mesti wicaksana nanging wong wicaksana bisa kelakon ing kedunungan rasa lantip lan landhep ing pamikir. Banjur ilang ana watak adigang adigung lan adiguna seping pamrih raming gawe ideping tekad mung momor marang para kawula
Sira sagurang lakoni kaya mengkono. Aduh, kula sagah kulun. Yen mengaten Kakang, kula sagah momong dhateng ing rayipun Samba. Oh iya. Wis mangsa bodho Yayi, mongen adiku pun Kakang kundur makayangan. Samba, kula kulun. Sawise jeneng ulun manunggal marang jeneng kita, jeneng kita bakal wuwuh kadigdayanan kasantosan yen upama bakal kepengin ngambah jumantara bisa ngambah telenging bumi uga bisa. Aduh, ngaturaken bing panuwun tanpa upami. Yen ngono bisa kelakon aku kembar karo adiku Gatotkaca lan Antarja. Oh iya. Nedha nrimo. Kelakon aku dadi ratu nyambung sejarahing Kanjeng Rama. Kacatrita tatkala sengono kang mlajar saking katebian. Raden Saroja Kesuma iki kok kaya Kakang Samba. Saroja Kesuma, kowe Kakang Samba kok nang kene ana apa? Aku nggenturake tapa iwa semono Jawata paring sih kadarman marang aku. Aku seklakon dilenggahi wahyu Cakraningrat. Wedan tenan. Nang ngono Cakraningrat ngomong kowe ya, Kang? Iya. Oleh ora oleh tak jaluk sing wangken dadi ratu ki Saroja Kesuma, dudu Samba. Ayo tak jaluk. Lho, yen pancen kuwi iso njaluk wahyu, iso mbegal wahyu karo aku begal jaluken. Weh ladalah. Ngemping loro nggege pati kelakon tak obrol-obrol ususmu kowe. Yen pancen bisa aku patenono Saroja Kesuma. Oh iya. Wahyu mana ngomong Kakang Samba. Wis saiki iso mabur bareng Kakang. Apa abamu? Ayo yen to pancen kowe kepengin kangguran wahyu kudu iso tanding karo aku. Iso ngalahke Samba. Weh ladalah. Kakang Samba, wahyune tak jaluk Kakang.
jagat pramudita ora ana wong digdaya kejaba Samba Wayu. Sapa wani tanding karo aku? Aku calon ratu Ndarawanti. Ora patut banget. Samba, aku ora kuat momong marang sliramu. Kowe lali marang wewaler jeneng ulun. Kowe lali marang prasapa sing kok kandhake marang aku. Kowe sesongaran lah mung musuh karo Saraja Kesuma kok ndadak kongas. Wis aku tak golek panunupan. Aduh mati aku. Wayu kula nyuwun pangapunten Wayu. Aku njaluk ngapura kowe bali ya Wayu. Kowe aja lunga aku melu kowe Wayu. Wayu cakraning rat nggih. Iya dasar nyoto kuwi Saraja Kesuma. Heeh. Mbok tulung kula mangmong. Kula sesuk kepengin dadi ratu. Mbah Wayu. Wayu Dimarsita. Kok malah werna-werna? Iya, aku saguh momong sliramu Saraja Kesuma. Ning kowe kudu saguh ngilangake watak adigang adigung adiguna tansah asih marang sak padha-padha. Saguh. Oh ya wis yen saguh aku momong kowe Saraja. Saiki jan bunga tenan. Aku wis kanggo nang Wayu aku calon dadi bupati. Jan tonjo tenan. Sesuk aku nek dadi bupati terus ngedeke pondok pesantren. Aku arep golek santri sing ayu-ayu. Santri sing ora patek ayu ora oleh ngaji. Arep tak tengi kabeh. Seneng tenan aku. Wah, bunga dang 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 duduk dang dang dang. Sing ngedram elek. Sing ngedram ki nganggo irama goblok banget ora. Wong ngono kok dilongi 100 muring-muring. Manut kendang dung duduk dung dung dang tu gemblak ngono jelei saya panas hawane momong kowe Saraja Kesuma. Lah wong jare dadi ratu kok malah dadi rombongan jatilan celeng. Aku ra saguh momong kowe Saraja Kesuma. Woi, jangan. Semayer gandes luwes kiyo pacak gulucak ora kok beduki kesel
tas mbeduki wong edan kok. Ndara Begawan Madu Bronto kae karo bapak. Jare Tapa Bisu. Oh. Dadi dipoma wae dhewe kan nek bisu ra iso to, ya pokoke rada adoh karo Ndara kundan ganggu le Tapa. Wah iya. Wah. Ya niki kok ya ora ana rondo klitih-klitih. Jane aku pengen golek hiburan ora. Yang niki sumi bali urung. Udah edan ora. Suasana kok le rumah saku ki werna-werna kaya. Pas wanci bangun raina niki pancen tenan anggere meni menyura niki awane iki janis mung ngomah wae. Ya kok ngambuh. Nah aku iki mbuh bali mbuh ora aku nang. Ah ngopo to? Iku ora urung mung damu karo wong wedok. Aku wis weruh isen-isene amplopku wis kenamu wong padu dhewe. Aku ora bali ana iki. Kono kelop-kelop. Wah. Iki nek kleru wahyu iki tenan. Wahyu sing kepengin golek panitisan iki kaya ngene iki. Ya muga-muga arep aku ya mung nderekke Ndara senengane Tapa ning dilalah wong iki bejo kuwi tenan ora. Ora Tapa, ora prihatin ning sok nampa kabejan kuwi jajal tak ngene. Iki ana menungso kok sajahe mesake banget. Upama tak nggo penonopan kira-kira kepenak apa ora ya wis jajal tak cobani. Kelingan sing ora-ora. Aku ki jane ya wis tuwa ning kok rumah saku ki kadang-kadang ki nafsu aku iso marang. Bojo ya wis tuwa, anak wis do gedhe ngene tak tinggal rono-rono konangan anak sing wirang aku. Wah. Ning ya piye carane ya? Nek duit duwe aku duwe, ning ya arep tak tukokke apa jajal ora. Nandi ya enake. Ning Gunung Rebab dinjen gareng. Ngene wae aku tak golek sing lena lan sing seloh kapan-kapan wis nggo hiburan kadang ya piye to nek jane ya wis ora sepiru ning kadang kala ki esuk ngangeni ora sudi momong wong cluthak malah ucul. Asem tenan manggon-gonku aku wis ayeme ra jamak-jamak ge arek golek ayeme ngrasa malah lunga. Trembelane ora. Reng. Ana wahyu lho, Reng. Karo sing lanang ora. Ngamah ora. Tak prihatin kene. Nganggo rapale Mbah Widi Kusen nek apa meneh. Iki wong kok mesakake banget. Wonge kuru genah kurang mangan, gedhe prihatine wis tak manggon kene wae. Wah. Aku iki jane ya tenan. Kurang apa aku? Arep aku dimoi bojoku digawa wong ning aku. Wah. Sak ora-orane aku ki penilik kebudayaan. Aku wajib merintah karo bocah-bocah seniman sing bosok-bosok. Engko aku terus ngejokke proposal. Wah. Sing ngedun duit aku. Kok aku dadi penilik kelakon do kapusan kabeh. Modar.
Ih, titenono kae kok. Kowe kelakon dadi buruhku. Wah. Wonge ora ngenak dinggoni. Watake susang banget to. Walah, malah lunga. Lunga Tru, lunga wae karang awake dhewe iki mbuh dilalah. Angel girah. Rasa nganggo wayune iso. Payu teko. Ana menungsa kok mripate ambane rajamak-jamak. Iki jane apa wong nista apa wong jujur. Yen nonton Lindelongop iki genah wong jujur. Ning nek nonton mripate kaya ngono kuwi wong sing ora bener tumindake. Arep tak nggoni apa ora? Mbok lek mlebu kene. Aja edan piye kek manggon gon. Aku ra sudi. Ucul Tru. Ucul wae kok. Ana wayu kok diperkosa ora. Adem. Wayu ki nggo watuk ucul. Diwetuk ya. Sapa tambuh sapa weruh kang cumondhok wenten pertapan ringin putih wana Minangkasraya iku warnanira Sang Tapa Begawan Madu Bronto mbangunaken teteki wonten sak ngandhaping sela ageng kang ana Jumantara Wahyu cakraning rat uninga marang Begawan Madu Bronto wis pitados yen to iku sembodo minangka dadi panuluban sigra manunggal sajiwa marang Begawan Madu Bronto datan tata ing kono pinanggih marang Kang Raka Wahyu Maningrat sampean pun wungu pun paripurna anggenipun tapa bisu wis sampean kraos mboten krasa apa kangge sampean niku katemben nampi kanugrahan ingkang langkung ageng aduh sing gedhe pangapuramu aku kok kaya ora rumangsa yen wis nampa kanugrahan kaki Semar sekarang ya sampean mboten anu napa pirsa cumurut tejo ora Petruk. Murah ning nggonmu, Gong. Heeh. Tak lebokke iki metu meneh. Wae kok dilebokke ora. Kadang sok ngoten iku kadang kala ora. Iya, Pak. Wong e nampa kapekjan kaya Ndara Madu Bronto niku lho. Ora rumangsa, ora ngetok-ngetokke ayo pancen pulung. Lah, contonen. Budha tuladan daramu. Saiki bapak tak genti tapa. Asu. Bakok li cethu ora. Kae kana pendhita tapa sapa ya? Kakang Samba. Apa?
ketoke pendhita kae sing kanggonan wayu dobral-dobral ususe wae. Wah. Dewa, bathakku tak takon ana pendhita sapa? Yen kowe takon karo aku Begawan Madu Bronto. Kowe sapa? Putra Ndarawati Samba. Aku putra ing Astinapura. Lesmana Mandra Kumara. Ladrang. Anggep iki jati Kumara. Nengke wong petuk ora. Ayo Madu Bronto. Saiki tak jaluk rilammu wahyu wis cumandhak ana awakmu. Tak jaluk merga sing sembodo dadi ratu kuwi mung aku karo Saraja Kesuma. Kowe wong kluntrah-kluntru kok ngono kuwi ora wangun. Yen pancen ana lan kowe ngerti ana wahyu sing ana awakku, kepengin kok jaluk gawanen. Nanging wong aku ora rumangsa kanggonan wahyu Samba. Adalah. Aja takon dosa wahyu iso manjing iso momong Samba nek kowe tekaning pati. Ayo ungal dadamu. Iki merganing pati. Aja maju mboko siji bar ngomoro. Wis ayo sak mentara sirep. Wis karepen upama Samba karo Saraja Kusuma ora trima ben wadul karo wong tuane Petruk. Nggih kula dene iki kok. Tunggu mawon. Wis bali. Iyi, Rama. Kowe iki lunga menyang endi, Nger? Digoleki kabeh para kadang lan para pepundhen. Wale-wale menapa kula tapa wonten wana Minangsraya? Bakal nggayu apa? Wahyu Ratu, wahyu cakraning Rat Rama. Oleh gawe. Tatkala semanten kula dipun bantu kalian Kakang Bathara Srigati ing kayangan Tarasagara. Kula sampun saged nampi wahyu ning nyuwun pangapunten Rama. Wahyu kula dipun begal kalian Begawan Madu Bronto. Dalah. Werkudara, apa?
Samba anggone unya saka ngembanen ngupaya wayu ning iwa semono dibegal karo pendhita sing aran Madu Bronto. Wah, yen ngono rasa kesuwen Madu Bronto goleki ida-ida. Ya wis mangsa bodho Dimas, Dimas Tyaki lan Dimas Werkudara golek ana pendhita sing aran Madu Bronto. Pamit tak golekane. Cobi kula takelane. Sampeyan pendhita sapa? Kula Madu Bronto Raden Paduka sinten? Setyaki. Wah, Werkudara. Kowe mbegal wahyu karo putraku Samba. Ayo tak jaluk wahyu cakraning nat. Menawi saged monggo badhe kula aturaken wong kula mboten rumaos kedurungan wayu. Wah, pecah sawu itak. Pinanggih kalian Begawan Madu Bronto Koko Prabu. Ya. Ewa semanten. Badhe kula sun wayu cakraning nat piyambakipun bonggo kula antem boten tumama. Kang Mas Werkudara ngantos kewirangan. Weh, ladalah. Ya wis semingkira sakwentara. Jajal tak tamanani pusaka senjata cakra. Kresna sinayeng glung mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta lepas pusaka senjata cakra tumama Begawan Madu Bronto noyah nayuh Baskara Titimangsa ilang sipating pandhita Badar Raden Abimanyu.
putraku Abimanyu iya wa kula ingkang dados Begawan Madu Branta dalah Sena apa anakmu Abimanyu wis timbul Pati Sugita lambene ngomong soram tegese iki wis kondur bali yo karo Petruk Bagong nggih yen ngono wis sing begal Wahyu kula mboten rumaos nampi Wahyu wa Prabu namung kemawon Kang Mas Samba lan Kang Mas Saroja Kusuma meksa lan nandhakwa kula kalenggan Wahyu nek jane ketoke niku lho sing nampa kanugrahan iki niki ningkang putra kalih sapa kuwi Sraja Petruk niku sing ajeng begal niki ora jane sing nampa Abimanyu apa Samba nek miturut kandhane Samba sing nampa putraku mergo dibantu karo putraku Srigadi wis saiki ngene wae tuwa do tuwa, bocah padha bocah. Nek panjen sampean ngewangi Samba, Abimanyu sing ngewangi bapakne. Angger nganti meksa Abimanyu supaya masrahke Wahyu, awas Sembadra takon bali ning Ndarawati. Nggih, bojo kula kon bali ten Widara Kandhang. Wong babune Udawa. Nendekune sak tak anaki meneh kok. Oh iya. Aja ngono ya Yus. Pun Kakang ngedon nrimo lan wis ngerti sak nyatane. Sing tumindak angkara murka, sing tumindak ora becik kuwi Saraja Kusuma Raden Samba. Lah rak ngono. Senengane kok meden-medeni bocah. Wong bocah ora luput kok diweden-wedeni. Abimanyu bali piye wa? Yo, yen pancen mengkono ayo tak boyong kundur nang Ngendraprasta sak bombongi Yayi Punta lan kabeh Kandhang. Iki Saraja Kusuma. Inggih, Pak. Kowe saka ngendi? Lah kok dadi unyu tanpa taliwara marang wong atuwa? Lan para pepundhenmu. Kula golek Wahyu. Kula diwangi kalih Ibu Bathari Durga. Kula klakon oleh Wahyu. Lho. Kowe bisa oleh gawe? Saged. Ning dibegal kalih Begawan Madu Branta. Kula nyuwun senjata pitulung, Pak. Kowe larak keparat rapet tak labrake. Senaku mreka tamyuring larih kumeleping tirta sumunduling wentis
Yes tunggu jagat manik raja dewaku. Yayi, kula Kaka Prabu. Madu Bronto sing cumandha ana Minangsaraya jare mbegal wayu karo anakku Saraja Kusuma. Aduh. Mugi kauningana Kaka Prabu sedunipun ingkang dados begawan Madu Bronto menika ingkang putra prunan piyambak pun Abimanyu. Lho. Abimanyu? Iya. Yen tak jaluk wayu sing cumandha ana badane si Abimanyu. Nun sewu. Estunipun ingkang begal menika malah Saraja Kusuma mboten wonten atosipun wayu kok begal-begalan mboten saged. Malah mugi kauningana Kaka Prabu ingkang begal wahyu menika mboten nemungaken Saraja Kusuma malah klebet Samba anak kula. Ugi badhe tumindak nista dhateng Kang Prunan Abimanyu. Wah. Oh, yen ngono sing luput ya Saraja Kusuma. Iyi Kaka Prabu. Ya. Yen ngono prayoga Saraja Kusuma tak jake bali. Tamyiring warih kumleping tirta sumunduling wendis Werkudara ya ayo tak jaluk wayu cakraning rat uncali sikil aku tak melayu paguang tiba segoro tiba nangkam Puspanipurna lakon iki Yayi. Ayo diboyong putramu si Abimanyu ana ngendara prasta saeba ning Yayi Punta. Sesantripun Kakang Jaya-Jaya Wijanti muga tansah rahayu sagung dumadi Yayi. Dadekake kumpul para kadang Kresna Kakang.